Allahumma sholli ala Muhammad. Lajengaken malih keranten niki 10 hari terakhir. 10 hari pertama niku dipun arani wulan 10 hari rahmat. 10 hari pertama niku rahmate Gusti Allah oleh welas asih Gusti Allah. Dadi nalika jenengan poso 1 sampai 10 niku insyaallah dipun welas asih Gusti Allah oleh kasih sayang Gusti Allah. Nek jenengan pasti diparing gesang sehat hari ke-11 sampai 20 niku maghfirah oleh ngapurane Gusti Allah taala. Bakal di ngapus dosa-dosa panjenengan. Bulan terakhir minggu terakhir 21 sampai 30 niku dipun wastani dibebasaken saking siksa geni neraka. Umumipun malam-malam ganjil ningkanten niki tiyang niku pengen angsal malam Lailatul Qadar. Ranten napa dipun was Lailatul Qadar barokahipun fadilahipun padha karo ibadah 1000 wulan. 1000 wulan iku pripun? Padha karo wolung ibadah 80 tahun lebih. Kok jenengan pas nalika salat ketiban Lailatul Qadar padha karo salat 83 tahun. Kok jenengan pas maca Quran ketiban Lailatul Qadar padha maca Quran ping 83 tahun. Jarang ngeten iki. Umat Kanjeng Nabi paling nggih 63 tahun. Tapi nek niki jalan tol nyedak ning Gusti Allah njaluk supaya ketemu Lailatul Qadar. Enten amalan kangge bentengi utawa golek ridane Gusti Allah ketemu malam Lailatul Qadar. Ngeten carane. Lebih-lebih malam ganjil, malam selikur, 23, 21, 23 ngeten niki dalune malam 23, 25, 29. Monggo sareng-sareng saged ngelampahi salat sunnah Lailatul Qadar. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, man utawi sapa-sapa ning wong sholat lamun gelem Lailatul Qadar ing wengi ning Lailatul Qadar piraaten ing dalem 2 rakaat yaqra'u maca fi kulli rakaatin saben-saben rakaat fi Fatihatil Kitabi yaiku surat maca surat Al-Fatihah wa qul huwallahu ahad lan teruske maca surat qul huwallahu ahad sab'atan marun kaping 7. Jadi rakaat pertama niku ba'da Fatihah maca surat Ikhlas kaping 7. Rakaat kedua nggih ngoten setelah Fatihah maca surat Ikhlas kaping 7. Wa idza salam sa'wuse salam faqala